Helikopter. Mesti natap kowe natap. Carane piye? Ndak tau ana piye kae, ngene terus. Seimbang sik carane. Ngene. Ngomong sing ngene terus. Piye to rel? Ngene ngene. Ya bos nek mah nek iki. Ya nang yo. Ndak arep padha. Ndak arep padha nang tok kuwi. HP-mu padha nono. Langsung. Iki iki padha. Terus piye? Dibalik. Lah ora iso lho, ora lah ora. Disuruh kok sing sing. Aku. Tegak wae lho. Aku lagi minum, teman-teman. Ora iso iki lho, ora ana ndang piye kok iso lho. Jadi kau nanya kene lo, kene kan? Rinio. Jadi apa? Tutorial lagi, parah lagi. Kene lo. Iya. Wah, lah Nang. Nah, sing panen nek rel. Ini lu tak duduk. Ini lu tak duduk. Engko anu neng amiri ya neng. Iket nono lho kok. Rel. Mereka tak jodoh sih lo. Helikopter, helikopter, helikopter. Helikopter. Ini tampan itu. Jadi mulak malik ya. Ini simpan. Nah, mesti enak sing pan enak minggo. Sing karakter yo enak. Iki lho wis ora payu ning aku. Buka ini mung tidak bisa mirat tadi. Aku apa? Lah teh elek ora mpan lho. Era moko. Makku trami luruan nek tegan makane. Ini iki kuno kawak enak ning nyano makku dulu kawak. Kawak. Kawak kawak. Lah ora mpan lho. Ben apa ngajeng ben jadi bang? Terus iki kapan versi, Bang? Dimale. Ngene-ngene lho, Nggih. Ngene-ngene lho, Nggih. Lho, ora iso lho. Lah kok iso? Mbahnya sih. Lah iya. Ora ono ora iso. Danu. Ora nang ampuk. Oh iya, tanya-tanya. Terus iki. Iki nang ora kroso. Ora kroso ta. Ngono carane. Pokoke iki mikir temen. Terempok popo. Lato-lato nang rempok likuwe ape asah. Master lato-lato, ramuni. Nah, sing ramuni, sing ramuni, sing ramuni piye? Ganti meh. Lah mbiyen lali saiki ra iso. Wis rata sing mbiyen gak iso saiki lali. Saiki lali. Tuku, regane 10.000 ya. Kok kok. Kelak lampu mati kok ngene. Ora. Pandu. Kasih lucu. Masih lucu. Saya tak sengrak katalon.
Sing ramune, sing ramune, sing ramune. Sik to, bentar. Sik to bentar. Aku ki biyen iso rel, saiki lali. Iya. Helikopter. Allah mati nemandak no. Wis karo lungguh barang karo turu nglimpang karo ngono. Jeneng lota-lota orang muni. Mesti natap kowe anak. Jangan sore raiso ya raiso. Angel malah jadi modifikasi yo. Wes sisan 8 menit nek no, sale 7 menit sampe ngas. Duel lato. Menang ae sik rel wing kuwe. Ayo, Mas. Ayo. Oh, kelo kedak-kedak. Arep pengen. Wis, ngono ae. Kok kuwi sampeyan lho.